Bangga lan Prasangka ditulis dening Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 3. Sanadyan Bu Bennet kanthi bantuan saka 5 anak wadone wis takon macem-macem bab kuwi, tetep wae ora cukup kanggo njaluk gambaran sing nyenengake babagan Pak Bingley saka bojone. Dheweke nyoba macem-macem cara, pitakon langsung tanpa sungkan, dugaan sing pinter, nganti kira-kira sing alus. Nanging kabeh bisa diendani dening Pak Bennet. Nganti pungkasane dheweke kepeksa nampa kabar saka tanggane Lady Lucas. Laporane apik banget. Pak William seneng banget karo dheweke. Dheweke isih enom, ganteng banget, nyenengake banget. Lan sing luwih apik maneh, dheweke arep teka ning acara kumpul sakbanjure karo rombongan gedhe. Ora ana sing luwih nyenengake saka kuwi. Seneng nari iku wis dadi tandha awal tresno. Mula pengarep-arep gedhe banget diterapake marang atine Pak Bingley. Yen aku iso ndeleng salah siji anakku omah-omah kanthi seneng ing Netherfield, ujare Bu Bennet marang bojone. Lan liyane uga padha entuk jodoh sing apik, aku ora bakal nduweni kepinginan liyane. Sawetara dina sakbanjure, Pak Bingley mbalekake kunjungane Pak Bennet lan lungguh watara 10 menit karo dheweke ing ruang perpustakaan. Dheweke sejatine ngarep iso ketemu karo para bocah wadon sing wis kerep dirongakake keayuane. Nanging mung ketemu bapake. Nanging para anak wadon luwih bejo, amarga saka jendela dhuwur padha bisa ndeleng yen dheweke nganggo jas biru lan nunggang jaran ireng. Ora suwe banjur dikirim undangan mangan bengi. Lan Bu Bennet wis ngrancang menu sing bakal nuduhake kepinterane ngatur omah. Nalika teka wangsulane sing nundha kabeh rencana kuwi, Pak Bingley kudu menyang kutha esuke. Mula ora bisa nampa undangan kasebut. Bu Bennet dadi bingung lan kecewa. Dheweke ora bisa mbayangno urusan apa sing gawe dheweke kudu langsung lunga meneh saka Hertfordshire. Lan wiwit kuwatir yen dheweke bakal terus pindah-pindah saka siji panggonan menyang panggonan liyane. Lan ora bakal manggon tetep ing Netherfield kaya sing dikarepake. Lady Lucas rada nenengake kuwatire kanthi menehi gagasan yen dheweke mung menyang London kanggo nggawa rombongan gedhe kanggo dansa. Lan ora suwe banjur ana kabar yen Pak Bingley bakal nggawa 12 wanita lan 7 priya menyang acara kuwi. Para bocah wadon rada sedih krungu jumlah wanita sing akeh banget. Nanging sedih kuwi ilang sedina sadurunge dansa. Nalika krungu yen tinimbang 12, dheweke mung nggawa 6 wong saka London, yaiku 5 sadulure lan 1 sepupu. Lan nalika rombongan kuwi mlebu ruang dansa, jebule kabeh mung ana wong 5. Pak Bingley, 2 sedulure wadon, bojone sing paling tuwa, lan 1 priya 6 liyane. Pak Bingley kuwi wong sing rupane apik lan tumindake sopan kaya bangsawan. Pasuryane nyenengake lan tindak tanduke santai ora digawe-gawe. Sedulure wadon-wadon uga ayu lan duweni penampilan sing modis banget. Sedulure lanang ipar, Pak Hurst, mung kaya katon kaya wong terpandang wae. Nanging koncone, Pak Darcy, cepet narik perhatian kabeh wong ing ruangan amarga awake sing dhuwur lan gagah, rai sing ganteng, wibawa sing mulya, lan uga kabar sing cepet sumebar mung 5 menit sakwise dheweke mlebu yen penghasilane nganti 10.000 setahun. Para priya nganggep dheweke gagah banget. Para wanita malah ngomong yen dheweke luwih ganteng tinimbang Pak Bingley. Lan dheweke dipandheng kanthi kagum meh sak setengah wengi. Nganti pungkasane sikape gawe wong-wong ora seneng maneh. Lan popularitasé langsung mudhun. Soale dheweke katon sombong, rumangsa luwih dhuwur tinimbang wong-wong saubenge. Lan ora gampang seneng. Nganti bondo gedene ing Derbyshire uga ora iso nyelametkake dheweke saka kesan sing angker lan ora nyenengake. Lan ora pantes dibandingake karo kancane. Pak Bingley cepet kenal karo wong-wong penting ning ruangan. Dheweke ceria, terbuka, nari ing saben tarian, malah nesu amarga dansa rampung kecepetan. Lan ngomong arep gawe dansa dhewe ning Netherfield. Sifat-sifat sing nyenengake kaya ngono pancen wis cukup mbuktekake dhewe. Beda banget karo kancane. Pak Darcy mung nari sepisan karo Bu Hurst
lan sepisan karo Mbak Bingley, nolak dikenalke karo wanita liyane lan ngentekake sisa wengi mung mlaku-mlaku ing ruangan, kadang ngobrol karo rombongane dhewe. Watake wis cetha, dheweke wong sing paling sombong lan paling ora nyenengake. Lan kabeh wong padha ngarep supaya dheweke ora bali maneh. Sing paling nesu marang dheweke ya iku Bu Bennet. Amarga rasa ora senenge dadi tambah gedhe sakbare Pak Darcy nyepelekake salah siji anake. Elizabeth Bennet amarga kekurangan priya kanggo nari kepeksa lungguh rong tarian. Ing wektu kuwi, Pak Darcy lagi ngadeg cedhak banget nganti dheweke iso krungu obrolane karo Pak Bingley sing metu saka tarian sawetara wektu kanggo ngajak kancane melu nari. "Ayo Darcy," ujare, "kowe kudu nari. Aku ora seneng ndeleng kowe ngadeg dhewe kaya ngono. Luwih becik kowe melu nari." "Aku mesti ora bakal nari. Kowe ngerti aku ora seneng nari kejaba aku wis kenal banget karo pasanganku. Ing acara kaya iki, kuwi ora nyenengake. Sedulur-sedulurmu wis duwe pasangan. Lan ora ana wanita liyane ing kene sing ora bakal dadi hukuman kanggo aku yen kudu nari karo dheweke. Aku ora bakal milih-milih kaya kowe," jare Bingley. "Sanajan diijol karo kraton. Sumpah, aku urung tau ketemu bocah-bocah wadon sing nyenengake kaya wengi iki. Lan ana sawetara sing pancen ayu banget. Kowe saiki lagi nari karo siji-sijine wanita sing paling ayu ing ruangan iki," ujare Pak Darcy, delok marang Mbak Bennet sing paling tuwa. "Oh, dheweke pancen paling ayu sing tau tak delok. Nanging ana salah siji sedulure sing lagi lungguh pas ing mburimu. Dheweke uga ayu lan mesti nyenengake. Tak jaluk pasangan aku kanggo ngenalake kowe ya." "Sing ngendi maksudmu?" ujare. Banjur noleh lan ndelok Elizabeth sedelo. Nalika mripate ketemu, dheweke langsung ngalihake pandangane banjur kanthi adem ngomong, "Dheweke lumayan, nanging ora cukup ayu kanggo narik minatku. Lan saiki aku ora ana ing swasana ati kanggo menehi perhatian marang bocah wadon sing wis diremehake wong liya. Luwih becik kowe bali marang pasanganmu lan nikmati eseme. Amarga kowe mung buang wektu karo aku." Pak Bingley banjur nuruti saran kuwi. Pak Darcy mlaku lunga, lan Elizabeth tetep ora nduweni rasa seneng marang dheweke. Nanging dheweke nyritakake kadadian kuwi kanthi semangat marang kanca-kancane. Amarga watake sing ceria lan seneng guyonan, utamane marang perkara sing lucu. Sakabehe wengi kuwi lumaku nyenengake kanggo keluarga tersebut. Bu Bennet ndeleng yen anak wadon sing paling tuwa dipuji banget dening rombongan Netherfield. Pak Bingley nari karo dheweke kaping pindho, lan dheweke uga digatekake dening sedulure. Jane seneng banget, senajan luwih kalem tinimbang ibune. Elizabeth uga melu ngrasakake kabungahane Jane. Mary krungu awake disebut dening Mbak Bingley minangka bocah wadon sing paling trampil ing lingkungan kuwi. Catherine lan Lydia cukup bejo, amarga ora tau kekurangan pasangan nari. Iku wae sing dadi perhatian utama kanggo dheweke ing dansa. Mula, dheweke bali menyang Longbourn kanthi ati bungah. Desa panggonane lan papan dheweke dadi warga utama. Nalika tekan omah, Pak Bennet isih durung turu. Dheweke lagi maca buku lan ora peduli wektu. Nanging ing wengi kuwi dheweke cukup penasaran karo asil acara sing wis nggawe pengarep-arep gedhe kuwi. Dheweke sakjane luwih ngarep yen kabeh bayangane bojone babagan wong anyar kuwi bakal meleset. Nanging ora suwe, dheweke ngerti yen cerita sing bakal dirungokake beda banget. "Aduh Mas Bennet sayangku," ujare bojone nalika mlebu kamar. "Wengi iki pancen nyenengake banget. Dansa sing apik tenan. Andai wae kowe ana ning kono." Jane dipuji banget ora ana tandingane. Kabeh wong ngomong yen dheweke katon ayu banget. Lan Pak Bingley nganggep dheweke pancen ayu. Lan nari karo dheweke kaping pindho. Bayangno kuwi sayangku. Dheweke nganti nari karo Jane kaping pindho. Lah mung Jane sing dijaluk maneh kanggo kaping pindho. Kaping pisan dheweke ngajak Mbak Lukas. Aku nesu banget ndelok kuwi. Nanging jebule dheweke ora seneng karo Mbak Lukas. Pancen ora ana sing iso, kowe ngerti? Dheweke langsung kepincut karo Jane nalika dheweke lagi nari. Banjur dheweke takon sapa Jane, njuk dikenalake. Lan njaluk nari rong tarian sak banjure. Tarian ketelu karo Mbak King, kaping papat karo Maria Lukas, kaping 5 maneh karo Jane,
kaping 6 karo Lizzie. Lan banjur yen dheweke duweni welas marang aku, ujare bojone kanthi ora sabar. Mestine dheweke ora bakal nari nganti sepiro kuwi. Wes, ora usah diteruske maneh cerita pasangan-pasangane. Ande wae sikile kesleo ing tarian pisanan. Oh sayangku, lanjut Bu Bennett. Aku seneng banget karo dheweke. Dheweke ganteng banget. Lan sedulure wadon-wadon kuwi apik-apik. Aku durung tau ndelok klambi sing luwih priyayi tinimbang klambine. Aku yakin rendo ing gaune Bu Hurst kuwi. Ing kene dheweke dipotong maneh. Pak Bennett ora gelem ngrungokake rincian babagan dandanan. Mula dheweke pindah topik lan nyritakake kanthi rasa nesu lan rada dilebih-lebihake babagan kasar ora sopane Pak Darcy. Nanging aku bisa jamin, tambah dheweke. Lizzie ora rugi apa-apa amarga ora cocok karo slerane. Amarga dheweke kuwi wong sing ora nyenengake lan ngegirisi. Ora pantes kanggo digatekake. Sombong lan gumedhe banget. Nganti ora kuat ditahan. Mlaku mrono mrene kaya rumangsa paling penting dhewe. Ngomong ora ana sing cukup ayu kanggo ditari. Ande wae kowe ana ning kono sayangku, supaya kowe bisa mbales dheweke nganggo tembungmu sing nyelkit. Aku sengit banget karo wong kuwi.